Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang putra-putra. Nah, wonten mriki Bu Siva badhe ngajak putra-putra nyinau tembang dolanan. Tembang dolanan kuwi ana akeh. Putra-putra mesti wis ngerti. Ana padang bulan, yo prakonco dolanan ning jaba. Nah, terus ana gundul-gundul pacul, gundul-gundul pacul. Nah, terus ana meneh jublek-jublek suweng, jublak-jublak suweng. Nah, ana sak liya-liyane meneh. Nah, nanging ning kene Bu Guru ngajak putra-putra kuwi nyinau tembang dolanan sing syaire pun Bu Guru rubah. Tembang sing arep Bu Guru sampaikan ning putra-putra kuwi ana 3. Yaiku sing pertama nggunakake nadane tembang padang bulan, sing kapindho nggunakake nadane tembang gundul-gundul pacul, lan sing kaping 3 nggunakake nadane tembang jublak-jublak suweng. Nah, saderenge putra-putra mengko nggarap tugas saking Bu Guru, aja lali maca donga dhisik, maos basmalah. Ya, 1 2 3 Bismillahirrahmanirrahim. Nah, siap nggih? Sing kepisan yaiku tembang nggunakake nada tembang padang bulan. Yo prakonco dolanan ning jaba. Nah, tapi syaire Bu Guru rubah dadi dirungokke. Yo prakonco lumawan corona, kanthi njaga karesikan lan ing omah. Aja lali karo tetungga supaya coronane enggal lunga. Ya. Tembang sing kepisan kuwi yo prakonco lumawan corona. Ning kene Bu Guru ngajak putra-putra ayo padha nglawan corona. Carane kepiye? Kanthi njaga karesikan lan ning omah. Nah, kanthi njaga karesikan kuwi mau aja lali wisuh nganggo sabun. Terus maem-maeman sing akeh gizine lan ning omah. Nah, aja lali kanggo saiki putra-putra tetep ning omah wae. Terus aja lali dedonga. Oh ya, aja lali salat 5 waktune, ndonga nyuwun marang Gusti supaya nek corona kuwi enggal lunga, enggal ilang. Nah, iku makna tembang sing kepisan. Saiki lanjut tembang kaping pindho, yaiku tembange nggunakake nada gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul. Nah, ya siap ya. Corona coronana enggal lunga. Corona coronana enggal mulia. Aku kangen ngumpul kanca lan sedulur. Aku kangen ngumpul kanca lan sedulur. Nah, kanggo tembang kapindho ning kene Bu Guru isine tentang harapan utawa donga. Donga apa? Mesti kabeh saiki duwe pangarep utawa duwe donga supaya apa? Supaya corona kuwi enggal lunga, enggal ilang. Ben apa? Ben awake dhewe kuwi iso kumpul ketemu karo kanca, karo sedulur, karo bapak ibu guru lan liyane kaya biasane. Nek saiki kan ora iso amarga ana social distancing. Putra-putra kudu jaga jarak, ya toh, ra iso dolan kaya biasane karo kanca-kanca, ra iso sinau bareng karo pak guru bu guru, kanca-kanca ning sekolah. Nah ning tembang iki, ana ngemu isi utawa pitutur harapan donga supaya corona kuwi enggal lunga ben awake dhewe bisa enggal kumpul karo kanca lan sedulur. Lanjut tembang ketelu
Gunake nada tembang jublak-jublak suweng. Jublak-jublak suweng ya. Corona kena kanggo pepeling supaya padha eling marang Gusti Pangerane, ayo nyuwun ngapurane. Corona ndang lunga, corona ndang mulya. Nah, tembang ketelu niki Bu Guru ngajak karo putra-putra kabeh supaya apa? Corona iku uga dadi pepeling. Pepeling kuwi apa? Pangeling, pengingat ya, supaya awake dhewe kuwi padha eling. Eling karo sapa? Eling karo Gusti Allah, karo Pangeran. Supaya awake dhewe ki nyuwun pangapura, lan ndedonga supaya bisa diadohke saka corona, lan awake dhewe tansah ndedonga supayane coronane kuwi enggal lunga, enggal ilang saka negarane awake dhewe. Nah, mekaten pelajaran saking Bu Guru materi tentang tembang dolanan. Nah, sakwise nonton video niki putra-putra tugase jawab soal sing pun Bu Guru siapke. Mekaten saking Bu Guru, kirang menawi wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.